Iki lebih jumbo, lebih ngeri. Iki damel kontes jane saged apa, Pak? Saged, cuman engko ya kena dijelasin nyapo kok ora tak go kontes ya, karena kita ndak ada waktu untuk ngerawat kambing. Bah malah gede. Iki mangan kok. Sing penting iki ya anune pedot-pedot masih iki rawatane kurang. Rawatane. Ya awake susute awake tak susut nih. Ge kawin. Kawin-kawinan. Ini kan makai bagaimana wong ngawek-ngawek ini kan sakit toh, Pak. Okay. Ini wong larang loh, Babak, ngawek ini, Babak. Masuk, Mas. Iya, gitu. Gitu. Ya, ini ya. Ini orang tak makan. Eh, belum poel, nge? Ini tas poel, Mas. Ini poel, nge. Ini ki wedhus sing dadine ya gawe di mas-mas lek ati wis apal karaktere wedhus pisan. Kae tak cencang iki iki. Lihat ngarep konek gue, pintu yang tengah lo nih kena kene, nggak ada ngono. Edar mau wes, khusus video ini. Kene lah. Iki blas rata wadus ya, Mas. Nek dingin ngawek nih tok. Buntute banyak klek. Nah, ngoten lho sing lebih jani. Kadang ekor lek kedawan ngoten nggih. Ya kuwi lho, Mas. Sakjane iki ya dibrai lho, Mas, posisi. Buat ini kalau pun tidak nih kita. Ah, ya kuwi.